Iki positif ora iki? Positif no. Bukange guru salin sempake yo suwene ra jamak lho. Bu, wes. Kengko tak jamin genah rame Bu, tenan. Alah mosok mau ganti sempake iso ngrubah keadaan to Kang. Oh, lah jenengane ora ngandel, angsare sempak merah kok. Nggo. Ngopo? Niki nggih jenengan Mang Pak. Amo wis bar mbok gua dikekne aku. Alah Bu, lah wong niki nggih anyar le, napa kula kumbase? Mah. Nyata Bu gari nampani lho. Alah, mah lho Kang. Kowe iki wong ora gelem kok mbok peksa lho. Wong kok lucu to. Wong gur gari nampani dienggo bleng ngono kok ora gelem engko. Kowe kuwi lho sing aneh. Wong emoh kok menehi kok dipeksa terus. Nek sampean ora gelem nggih niki mengke mangkeke mintul. Mintul ki ya ora muat, wong bocahe meteng. Ah, wong niki melar lho nyata. Alah, mintul urung karuan gelem ya, Kang. Wah, lah jenengane senengane mutusi ngarep kok urung dicoba kok wis omong ngono lho. Mah, wis kowe iki ngurus ana cucian motor iki lho. Ora umik perkara sempak wae. Karo gawe tempat ruang tunggu pelanggan yo ken nyaman rek yo demes mending ya wah awe nganti panas kok ngene kok yo sitok renek pasien belas to ya wis sabar tak tunggu innallaha ma'asobirin wong sabar kekasih Gusti gak masalah ya kae pasienku teko kae semangat kan oke tetap semangat Pak Kliwon oke Pak nggo pinarak mriki pun kula damelke transit ruang tunggu Pak Taruh tuku rabuk iki nak dadak leren kok Kak Udis lak tutup no lho lah mboten nyucake motor sik to Pak lah wong motor sik resik lho Kang lagi mbok mbah wingi to sik ya nggih ora sida itu pasien nyuci rapopo innallaha ma'asobirin wong sabar kekasih Gusti apa guru-guru iki ya sing marai sepi ning ketoke yo ora ding sabar wes pekerja keras tenan iki semangat lho kan siap Pak RT jenengan mang lungguh mriki pun kula damelke ruang tunggu Pak RT lho ngaku arep meterke berarti blonjo iki oh rumangsamu ki mau aku karo Pak RT arep ngumbahke motor ngono to Gang lah nggih to lah kan nggih arep ngubahke motor to iki piye to Kang lah wong motor isih resike kaya ngene kok kon ngumbah meneh iki lho iki apa ya lali to nah dek wingi iki lho motor iki kenapa dikumbah terus sing ngumbah ya kowe lho lah kan niku pun bleduken to Pak nek misale dicuci meleh kan nggih boten napa-napa mbok sesuk-sesuk meneh wae to Gang oh napa ngeten jenengan kula diskon separuh harga ora Kang makasih nggih pun yen ngoten kula diskon 75% gari bayar 4.000 wis rasah Gang makasih nggih pun kula diskon 75% plus kula tambahi hadiah niki khusus nggih Bu RT ora Gang makasih pun ngeten mawon mboten sah nyucake motor niki mangpek secara cuma-cuma tanpa syarat nggih Bu RT ora makasih siapa saya semangat lho Kang wis ora sah Gang innallaha ma'asobirin
Wong sabar kekasih Gusti. Sabar tak tunggu wae. Innallaha ma'asabirin. Wong sabar kekasih Gusti. Iya ta. Jenenge wong sabar iki rezekine ya teko dhewe. Parkir ke kono wae ta, Dul. Kowe duduk manis ning kene. Ya, dhewe. Ya. Apa iki? Kuwi memo surat sakti saka Pak Ijo. Memo. Mohon Pak Dul diberi fasilitas cuci motor gratis. Apa maksudnya iki? Kan wingi aku kan ora melu promo gratisan to, Kang. Mula aku kuwi dikai surat iki kon rene karo Pak Ijo. Wah, ya ora iso to, Dul, wong promone ndek ingi lho. Ajare Pak Ijo nek nganggo surat iki yo iso lho, Kang. Kalau memo ini tidak dilaksanakan, saya tidak akan membantu jalanan cabang usaha JPP. Oh, kok capek Pak Ijo ngancam. Lho, Pak Ijo nang kene duwe kuwasa lho, Kang. Aja mbok sepelekke. Lah nek ora nek dhek, gaweanmu ya iso kacau to. Iki mesti sing ngajari kowe ya, Dul. Ora yo. Kuwi iki inisiatif Pak Ijo dhewe. Kan kowe yo ngerti dhewe. Pak Ijo gene tak terke nganggo pit motor kuwi. Wes ngene wae. Tak ambil jalan tengah wae. Tengah sawah apa kebon? Ora cengengesan to. Iki solusine gampange aku karo kowe. Ngono lho. Ya solusine iki piye? Kowe bayar separuh, 7.500. Ah, nek bayar separuh iki jenenge ora promo. Kuwi jenenge diskon. Lah kuwi wis termasuk lomo lho, Dul. Mas boh tulisane surate we gratis kok. Anane aku golek gratisan iki aku ora ndite to. Wis ngene wae. Kanggo ngenteng-entengi awakmu. Yo, iki dolen engko duwite kan iso nggo bayar aku. Mas wong gila nih. Iki sik anyar ya, Dul. Lah sing arep nuku barang kaya ngene iki sapa? Mami nek 5.000 rak ya gelem bayar to. Engko iso tak nggo ijol gantine sabun. Lah iki nek dienggo bojoku ya street no, sesak no. Ya wis ngene wae. Iki kekno bojomu gratis. Engko motormu tak kumbahi. Lah nek bojoku salah paham mergo sempak iki. Aku iso dadi geger no. Iki barang sensitif ya, Kang. Ya yen ora keke bojomu ya mbok keke sapa kono, wis karepmu wong wedok sapa kono. Lah iki nek tak keke wong wedok liya, terus konangan bojoku. Lho geger gede no, Kang. Kowe iki piye to? Wis ngene wae. Iki kekno wong lanang sapa kono sing gelem. Nyoh, ndang. Wah, nek dikeke wong lanang ya mencurigakan to. Curigakan piye meneh? Lho ya aku ora dikira ora normal no piye to kowe iki? Os kowe iki angel kok kon bayar ora gelem, njaluke gratisan, kon ngedol sempak kowe kok kan alesan. Sing angeli kowe kuwi. Jane ya ngopo lho? Sempak ya dikekeke wong kuwi lho. Lah iki marai apa sok, Dul? Wis ngene wae, Kang. Ki montorku tak kumbahe ning nganggo fasilitasmu, piye? Ya wis kumpan dhewe. Innallaha ma'asabirin. Bayarane PHP. Wah, kinclong, Kang. Iya, Dul. Dul, kowe jane melu ngramekke ning kene kok. Rameke piye? Kon bengok-bengok nawake cuciane bukan gratis ngono kuwi. Ya ora to, maksude kuwi nongkrong ning kene karo konser ngono lho. Konser nang nggon cucian, oh terus kabeh no. Lah ya malah sejuk to, Dul. Sejundokmu kuwi. Kowe ngerti ora? Konser ngono kae. Konser yang sing konsere gede. Kuwi kan nontonnya ya nganggo disemprot banyu to, Dul. Wah. Iya ki demo apik kuwi. Yo, engko tak ngomong cacah. Ning ya kuwi kowe nyepake konsumsi.
Ayo mimpi buruk. Wong kepayan wae bro kok bukan nyepaki konsumsi lho. Alah nek konser garingan yo celah yo do garing. Iki yo aneh kok. Lah wong kran yo nggur garing nguntir wis urip. Tur konsepmu konser kuwi kowe karo nyepaki lodong. Oh, berarti sistem ngamen ngono kae. Iya no. Wah, boleh, boleh. Itu ngapa iki? Cari kitab suci, Pak. Karo kitab suci. Yo, melu yo. Rameke cucane ngene bapakku. Ngamekke pripun, Pak? Konser no. Oh, bergerak. Berakit-rakit ke hulu, berenang ke tepian. Ya malah joget piye? Lah melodi mundi. Melodine piye, Pak? Ngek-ngok ngek-ngok ngek-ngok. Ngek-ngok, ngek-ngok, ngek-ngok. Oh, bar nyanyi lagi melodi. Okur. Oke, ya. Berakit-rakit ke hulu, Ngek-ngok, ngek-ngok, ngek-ngok. berenang ke tepian. Ngek-ngok, ngek-ngok, ngek-ngok. Sakit-sakit dahulu, susah-susah dahulu, baru kemudian. Ngek-ngok, ngek-ngok, ngek-ngok. Mang mung mang, mang mung mang, mang mung mang, mang mung mang. Berakit-rakit ke hulu, Ngek-ngok, ngek-ngok, ngek-ngok. berenang ke tepian. Ngek-ngok, ngek-ngok, ngek-ngok. Sakit-sakit dahulu, susah-susah dahulu. Wah, lah kene konser Satrio. Wah, yo Satrio. Ngek-ngok, ngek-ngok. Yo Satrio. Ayo. Berakit-rakit ke hulu, Ngek-ngok, ngek-ngok, ngek-ngok. berenang ke tepian. Ngek-ngok, ngek-ngok, ngek-ngok. Sakit-sakit dahulu, susah-susah dahulu, baru kemudian. Ngek-ngok, ngek-ngok, ngek-ngok. Berjuang, Ngek-ngok, ngek. berjuang sekuat tenaga. Tetapi jangan lupa perjuangan harus pula disertai doa. Rintangan, Ngek-ngok, ngek. rintangan sudah pasti ada. Tetapi jangan lupa berjuanglah juga dengan kebesaran jiwa. Oleh berandra, Lumayan, Pi. 17.000. Langsung ditombae, Mas. Nojo. Mangeunan karo Supra. Okur. Supra. Dot 5.000-an. Makasih. Oke. Gopi. Dengan bagian sing paling akeh dhewe. olah kaca 2000 akeh dhewe. Lah bagian ku ndi? Bapak ya nunggu tok dari bagian lho. Kena. Tengok. Kang, kowe kudune matur nuwun karo bocah-bocah. Engko namu lokasimu kene iki wis diramekke iki nek mau. Lah iya to. Bar dimodali saem barang kok jek njaluk saweran. Ya balik ya. Yo. Alah, sing buka lahan ki aku. Sing tandur ki aku. Kok sing panen malah bocah-bocah. Innallaha ma'asabirin. Kondisine piye, Kang? Nihil, Bu. Ora payu blas. Blas. Wong sampean kon nggawa bali sempake ora gelem kok. Sepi to. Ora usah nyalahke sempake. Dasare ora payu ya ora payu. Kula niku jane ya pun berusaha keras lho. Sapa wae sing liwat dalan mriki niku kula cegati. Kula tawani.
Ya belas ora ana sing gelem. Ngono njaluk modal saken. Lah. Oh nyatane medune ya nggur 1 juta kok dadak diungkit-ungkit lho. Wis ngene wae, Kang. Kene tutupen wis baline londre wae. Ya ampun sik toh, Bu. Kula tak berusaha sih selama seminggu. Mengke yen selama seminggu ora ketok prospek, sampean ambil tindakan tegas. Tutup ora masalah, Bu.